Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Al-Fatiha bi niyatil futuh wal mulk wal rusuluh wa salahal jasad wal ruh wa taubatan nasuh wa bi niyatil qabul wa tamam kulli sunnah wa ma'mul wa salahal syahni zahiran wa batina janibatan li kulli khair tanfi'atan li kulli syar lana wa li walidina wa li akhwanina wa li ashabina ولما شيخنا وبنية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى وبنية الموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان وبنية أن الله يفتح علينا فتوح العارفين وبنية أن الله يحفظنا من جميع الأمراض السقيمة ومن جميع الأوبئة خصوصا وباء كورونا وبنية أن الله يميتنا على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق ولد زيد عدنان ولكل نية صالحة وعلى ما نوى به علماؤنا ومشايخنا وأسلافنا الصالحون أن الله يدخل نيتنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم وقراءتنا في قراءتهم وإلى حضرة النبي شيخ لله لها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفداء خاصة إلى حضرة الوالد في العلم أبو ياسر محمد علي المالكي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ونفعنا بعلومه وبركاته وأنواره وأسراره شكر لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وثم إلى حضرة جميع مشايخنا خصوصا شيخنا كجميع بن زبير وثم إلى حضرة السيد عبد السلام المالكي السيد حامد الكف وثم إلى حضرة رحي الشيخ جابر جبران شيخ ياسر الفلاني شيخ بن الهراري وجميع مشايخنا في مكة والمدينة قد صلى صراهم ونور ضريعهم ويعلي درجاتهم شكر لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وصلنا إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب شيخ عبد الحميد بن محمد علي بن عبد القادر قدس المكي الشافعي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ونفعنا بعلومه وبركته وأنوار أسراره شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وثم إلى حضرة من أجازني ومن أجازه إلى مؤلف هذا الكتاب شكر لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وثم إلى حضرة أبي جي محمد مشكور منصور زوجته وكي منصور زوجاته
وجميع القبور من حضر في هذا المجلس وجميع القبور المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني قد استودعتك ما علمتنيه فاردده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسيني يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. لتبكي أدعية ليالي شهر رمضان mulai bismillah niku nggih. Dados niki nerangno pira-pira donga yang dianjurkan untuk dibaca setiap malam. Niki dongane dulu. Nah, jenengan wah maca ya dadi wali kira-kira. Wali murid ini jelas. Niki dongane dulu. Isine donga termasuk munajat. Munajat itu ungkapan hati seorang hamba yang dicurahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus curhate menungso ning Gusti Allah niku diungkapkan dalam bentuk doa. Nah niki jenengan kok memahami artine doa niki, yakin niku munajate iso khusyuk, iso bener-bener mesra, intim dengan Allah Subhanahu wa taala. Mergane niki donga luar biasa, sastrane tinggi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Wa idza salaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Wa idza salaka nalikane takon. 'Ibadi sapa pira-pira kawula ingsun anni saking ingsun. Tentu sa'ala niku iso bermakna tanya, takon iso duwe makna njaluk. Nak sa'ala kok muta'adini beto'an, niku mesti takok. Sa'al tu an mas'alatin, saya bertanya tentang satu masalah. Nak sa'ala zaitun Allah Azza wa Jalla, niku berarti jalu sopo zait Allah yang mesti Allah. Nalikane takon sopo ibadi bira-bira kaula ingsun anni saking ingsun. Fa inni mongko jawabo sak temen ingsun iku qaribun parek, bahkan lebih parek min hablil warid. Uji bu nyembadani ingsun dakwah dai ing dungane wong sing donga ida daa nalika donga sapa dai ni ing ingsun asale wonten yae midak cara nahwu. Allahumma ya Allah sholli muki bareng rahmat azim panjenengan ala sayyidina Muhammadin ing atase bendoro kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil awwalina ing dalam golongane pira-pira wong awal kabeh. Wa sholli ala sayyidina Muhammadin fil akhirina ing dalam golongane pira-pira wong kang akhir kabeh. Wa sholli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin ing dalam golongane para utusan kabeh. Wa sholli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ing dalam golongan al a'la kang agung ila yaumiddin maring dina kiamat. Allahumma do Allah inna sa'tamne ingsun iku nas'alu nyuwun sapa ingsun ka dumateng panjenengan bismikal a'zham kelawan asma jenengan al a'zham ikang agung. Jadi na ismul a'zham niku kan dirahasiakno kali Gusti Allah. Seandainya didohno niku yo mesti dikabulno. Kados ceritane sinten Asif bin Belkhia sing anak buah Raja Sulaiman niku. Nabi Sulaiman kan dhe anak buah
jin ifrit. Nah, jin ifrit itu siap sapa sing iso mendatangkan arsnya Ratu Balqis. Nah, jin ifrit kula saged saderenge jenengan jumeneng saka singgasana. Ijih kalah karo menungso sing jenenge Asif bin Balqiyah. Niku rajulun saleh sing diparingi ismul azam kali Gusti Allah. Dadi nek duwe ismul azam menika, nah ismul azam niku napa dirahasiakan. Wonten sing mestani di antara asmaul husna 99 itu ada satu yang ismul azam. Wonten sing mestani kuatah pendapat-pendapat ulama. Lan ku Asif bin Balqiyah bisa mendatangkan sebelum mata berkedip. Mulai riyen aslinya jin itu kalah karo menungso. Niki ismikal azam sengaja dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya napa menungso ndonga asmaul husna dak dipilai. Nah diturno siji misale ya Rahman niku ismul azam. Yo ngene ndonga nggo ya Rahman tok. Lailatul Qadar nah misale didurno mesti malam selikur. Mesti rame mesti malam selikur tok. Nah niku dirahasiakan oleh Allah. Mulane riyen kula pas ngaji teng Masjidil Haram kali Syekh Makki Abdul Khair niku nate cerita. Wonten seorang murid yang penasaran. Di dalam salah satu di antara Asmaul Husna itu ada satu nama yang jika dipakai untuk berdoa pasti dikabulkan. Lagi pengen reti, lapor karo gurune. Sang guru kula pengen ngertos, Syekh. Niki pokoke kula nyuwun ijazah khusus niku asma Allah sing nopo niki sing paling top chair nanti kali dungo. Akhirnya kalah guru ne, ya wis saiki iki ono kali sing gede, kali ku tembus ning laut, kali ku arusnya deres, terus ombak yo gede, ning ujung kali ono wet, nah cara kene yo wet pelem, aku tolong jika ono pelem kuwi. Tapi syaratnya kowe ora kena numpak kapal, ora kena numpak perahu karo renang. Iso renang ta ora? Saged. Akhirnya renang nyebrangi napa kali sing wangi semono. Akhirnya iso sampai ke tepi kan bener ana wite dicikok buahe. Bareng tuh buah saking senenge pengen balik cepet-cepet. Wah, aku ngontok ismul azam, aku ngontok dunia sing luar biasa. Akhirnya balik ngelangi tengah-tengah kali kuweselen sampai megap-megap ke bawah ombak hampir saja mati. Di saat itulah dia menyebut salah satu nama Allah dengan konsentrasi yang tinggi, hudurul qalbi, dalam keadaan wis kepepet weling 100% karo Gusti Allah. Akhirnya dipun kabul karo Gusti Allah, diselamatno sampai pinggir. Bareng wis tekan pinggir terus istirahat terus ninggoni guru. Guru kula berhasil mbon mendhet menika sakniki kula tagih janji njenengan napa ismul azam. Lah piye ceritane? Kula alhamdulillah saged ngelangi bareng ngono tok duwe bareng balik niku lho. Kula tekan tengah-tengah kali niku hampir mati. Wis kula dalam kondisi sing kepepet niku kula terus nyebut asmane Allah. Kula ndonga konsentrasi dengan Allah akhirnya diparingi selamat. Lah ngono kuwi ngajabe gurune. Lah ngono kuwi kowe nek ndonga atimu iso khudur seakan-akan kowe dalam keadaan terboncong, keboncong, kepepet wis arep mati iku mesti dikabulno dening Gusti Allah. Ah matur jawabane gurune. Ku ceritane Syekh Makki kula pas ning Austin pelataran Masjidil Haram. Wajad dikal a'lalan sukih panjenengan layang fa'udhal jadi mingkal jad ngerti sepon sukih al-a'la kang luhur wa kalimat dikalan bira-bira kalimat panjenengan tamati kang sempurna ke wanta semestani Al-Quran wanta semestani ayat Al-Qawniyah allati kang layu jawizu kang orang ngliwati hunna ing allati kalimat sapa barun wong sing bagus wala fajirun layu jali juga ora bisa ngliwati huna ing kalimat sapa barun wong sing bagus wala fajirun
lan ora bisa nglewati sapa wong sing lacut. Wa bi azami asmaika lan kelawan agung-agunge asma panjenengan kulliha ya sakabehane asma. Wa bi asmaika lan pirang-pirang asma panjenengan al-azami kang agung. Allazi kang tuhibbu kang temen panjenengan hu ing allazi wa tardahu lan ridho panjenengan hu ing allazi kula nyuwun tawasule kelawan ismil azam lan sakabehane wau. Kula nyuwun antaj'ala ing yen to dados panjenengan nak ing kita jami'an kelawan sekabiani wa ahbabana lan piro-piro wong sing seneng kita wa ahbabani piro-piro kekasih kita tegese orang-orang yang kita cintai wa walidina lan piro-piro bapak kita wa uladana lan piro-piro putra kita wa masyaikhana lan piro-piro guru kita wa mu'allimina lan tegese piro-piro guru kita wa man lan wong ahsana kang gawe bagus sapa man ilaina maring kita wa man lan wong ausona kang aweh wasiat sapa man naing kita bidduai kelawan donga. Kadang-kadang kan wonten tiyang julali yo aku dengano selalu ngoten niku termasuk wasiat jenengan kudune wajib dengano ta ora dengano. Lah niki makna donga wonten wa man ausona biddua niku ngatukno ngoten-ngoten iku. Kadang-kadang ketemu konsol yang culali dah butuh nggak non nak sholat jadi wong HP wong soleh nah niki mulan nak tunggu tiga tuh no waman ausona itu mina ibe tiga sangin berapa kau lo panjenengan asolihin akan pada soleh soleh kabe al muflihin akan podo beruntung kabe bejo kabe al mun jahin al-munjihin la'ala sof al-munjihin mereka ini ngarepin apa al-muflihin berarti al-munjihin kang podo merkulih sejo tak boleh saiki kang podo sukses an-najihin munjihin ini apa artas pun sukses bisa jawa ini merkulih perkara kang di sejo al-faizina kang podo bejo-bejo kabeh al-barina kang podo bagus-bagus aku salah nengu anna imin dan tau al-muna'amin turkang diparingi piro-piro nikmat al-muna'amin wonten mime nah itu kita loro itu al-farihina kang podo bungah kabeh al-masrurina tegese ya padha bunga al-mustabsyirina sami manane tur padha bunga kabeh al-mutmainnina tur padha anteng atine al-aminina kang padha aman kabeh alladzina rupane akeh la khaufun kang ora ana wedi iku maujud alaihim ing atase alladzina wala hum lan ora ana utawi alladzina ku yahzanuna podo susah kabeh niki ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahzanu nah wali ini Gusti Allah itu ora tau wedi fakir ora tau wedi macam-macam tur ora susah urip niku dinikmati urip niku dinikmati lamun dikai orang di duit ya disabari sabar untuk ganjaran dikai ditakeh disyukuri syukur untuk ganjaran penak omongin janjane ngelakoni ya sing dirahmatika ya arhamar rahimin wa alla tada'a lan yen tong boten nilar panjenengan lanang maring kita walahum walahum lan maring ibadika salihin zamban ing siji dosa illa ghafarta kajaba ngapura panjenengan ing zamban. Jadi resikonya diharokati yang tinggi. Kadang-kadang ya aku ini kayak ngaji. Nah ngaji sakit dibener kayak. Nah orang kayak ngaji ini ya mungkin karena sing salah. Waladainan lan orang ninggal no ing utang illa kota ita kejubun yang uri panjenengan hu ing teina. Walahaman orang ninggal no ing susah illa farajta kejubun bunga hake panjenengan hu ing haman. Wala hajatan orang ninggal no hajat illa qadaita kejubo nekani panjenengan ha ing hajat ya arhamar rahimin
ودعوا ربكم تضرعا وخفيا دونو سرقة ربكم من كيران سرقة تضرعا كلاوان دي بي دي بي وخفيا تنان كلاوان ألان ألان دأسه جمبار جبور إنهو سأتمني ربكم iku la yuhibbu radman sapa rabbakum almuhtadina ing pira-pira wong kang ngliwati batas. Dunga sedengan wala tufsidu lan aja gawe kerusakan sira kabeh fil ardi ing dalem bumi ba'da islahiha sause baguse al ardi wa da'u lan dunga sira kabeh hu ing rabbakum khaufan kelawan wedi wa tama'an lan arep. Ya khauf ya roja. Inna rahmatallahi satamni rahmati Gusti Allah. Iku qaribun parek minal muhsinina saking pira-pira wong kang gawe kebagusan. Allahumma do Allah inna satamni ingsun. Iku natambur rohum di PDP soko ingsun ilaika dumateng panjenengan. Wa natasyaffa'un lan nyuwun tulung sapa ingsun bi Muhammadin kelawan wasilah Kanjeng Nabi Muhammad rasulika rupane utusan panjenengan wa hadi kalan kaula panjenengan al wasitatil uzma kang dadi perantara agung ladika wonten ngersane panjenengan terus Kanjeng Nabi niku dados perantara agung mulane gadah syafaatul uzma syafaatul uzma niku syafaat sing umum. Terus nalikane menungso teng mahsyar niku suwi ngenteni ning mahsyar ora diputus-putus karo Gusti Allah. Kok enggak ada keputusan dikumpulno sampe ana sing keringeten, sampe kelelep keringete, srengenge tidurno sak dhuwur sirah. Lah iku sapa iki sing iso lapor, sing iso jadi perantara menuju Gusti Allah. Dan nekani Nabi Adam, aku dah iso tau dosa. Nekani Nabi Ibrahim, aku dah iso. Nekani Nabi Musa, Nabi Nuh, semuanya mengatakan tidak bisa. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saged nggadahi syafaatul uzma. Mulane nak pidato mungkin dipun paringi syafaatul uzma. Ampun mboten, makane syafaatul uzma syafaat sing umum. Syafaat kanggo lah menungso itu segera diberi keputusan oleh Allah. Ya wis mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya mboten mawon. Nah syafaatul uzma itu syafaat supaya Gusti Allah segera memberikan keputusan kepada ahli mahsyar. Mulane ora pas nek muga-muga untuk syafaatul uzma, ya muga-muga untuk syafaate Kanjeng Nabi, ngoten. Nyuwun tadarro jaluk tulung antal tufa. Ing yen to melasi panjenengan bina kelawan kita nglembuti niku tegese melasi. Wa bi auladina lan kelawan putra-putra kita wahdina lan pira-pira wong kang kita cintai. Wa muhibbina lan pira-pira wong kang seneng kita. Nah ahbab itu orang-orang yang kita cintai. Nah muhibbin itu orang-orang yang mencintai kita. Nah ngoten. Enak ndi menjadi orang yang dicintai atau mencintai? Oh, itu dibahas nah cara tasawuf. Enak sing dicintai. Ya padha enake janjane. Dawa bahasane. Wa wali wa walidina lan pira-pira tiyang sepah kita. Nak wong dicintai karo Gusti Allah. Oh, seenak. Wa masyayikhana lan pira-pira guru kita wa muallimina lan pira-pira guru kita. Lutfan kelawan welas syamilan kang sumrambah. Kamilan tur sempurna jalian tur kang jenggleh wa khafiyan lan tur kang samar tak korro korro yang kirro tak kirro kata sini harokate anu kene dadi harokate karo wa mriki ya diharokati takorru. Sanad niki takorru kang dadekno adem bihi kelawan lutfan. Takorru kang dadi adem, qorro ya qorru.
takarru kang dadi adem bi kelawan lutfan apa al ahyunu pira-pira peningan wa yuqdalan di bayar bihi kelawan lutfan apa ad-dainu utang rupane dainu dunia utang ning dunya wa dainul akhirati lan utang akhirat. Utang akhirat itu apa? Misalnya mati jadi ninggal utang sholat, jadi ninggal utang poso misalnya, ini utang akhirat. Watu syurahulan di jember nobi kelawan lutfan apa suduru piro piro hati. Watu yasarulan di tu yasaruni. Bergane ini tu syurahu tu yasaru makni majhul istuyo. Iko tu yasiru ala aswab tu yasaru. Watu yasaruan dan gampang nobi kelawan lutfan apa umuru piro piro perkara. Wa yujma'u lan dikumpulno bihi kelawan lutfan apa asyamlu perkara kang kepisah wa yahsulu lan hasil bihi kelawan lutfan apa al-ittisalu sambung wal waslu lan sambung dumateng Allah Subhanahu wa taala wa takmulu lan dadi sempurna bihi kelawan lutfan apa al-khairatu pira-pira kebagusan was-sururu lan pira-pira kebahagiaan watan tazimu lan dadi runtut watajtami'u lan dadi kumpul bihi kelawan lutfan apa mutafarriqatul umuri pira-pira perenco-perencone pira-pira urusan watudfa'u lan ditolak bihi kelawan lutfan apa jami'us surur jami'us syururi sekabene pira-pira kealangan watudarru idror tuderru niku manane dikocorake dikucurake wa tuderlan dikucurake bi kelawan lutfan disokno apa al barakatu pira-pira berkah wal khuyur lan pira-pira kebagusan wa taqwanaku lan ana sapa kita bi kelawan lutfan iku minal muqarrabina sangking pira-pira wong kang diparekake dumateng Allah wa nurzaq lan tin paringi rezeki sapa kita biya kelawan lutfan kamalal yaqini ing sampurnane keyakinan yakin niki penting wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin dadi yakin ba'da moten ainul yakin terus terakhir napa haqul yakin yakin niku jenengan durung roh tapi dikandani wis yakin nah, tak kandani misalnya Kang Anwar kowe nak sholat ki madhepmu ning kiblat. Kiblat iku Ka'bah sing ana ning Mekah. Lah Kang Anwar iki kan durung tau roh, ta wis tau roh kan? Dereng, oh, durung roh. Tapi jenengan kan yakin. Oh, dikandani Quran, dikandani hadis, dikandani karo kiai nak ana Ka'bah sing ning Mekah nak sholat kowe madhep rono niku ya yakin. Jadi yakine awake dhewe dumateng Gusti Allah. Nak tingkatannya tesih ngoten kan awake dhewe mempelajari Al-Qur'an, belajar hadis, kita yakin nak Gusti Allah niku maujud. Walaupun durung tahu roh. Nah, yakine lah nak sak dhuure yakin niku ainul yakin. Dadi wis tekan Mekah, roh mripate dhewe salat ning ngarepe Ka'bah. Keyakinane berarti bertambah wong wis roh. Lah para wali-wali niku Gusti Allah nggih ngoten, sak ainul yakin saged sumerep dumateng Allah melalui mata hatinya tahu melalui basirah basirah nah basarun itu penglihatan mata nah basiratun itu mata hati lana hakul yakin itu tidak sekedar melihat Ka'bah tapi dia langsung ngelus-ngelus Ka'bah dipuarani Ka'bah dilus-lus dicuekel berarti kan tuambah yakin nak Ka'bah niku oh oh no nah, menungsan itu wonten sing sampai derajat hakul yakin ini kok porok Nabi para rasul niku yakine terhadap Gusti Allah dumugi hakul yakin. Dadi sebenarnya nek misale yakin nek Ka'bah ono wis tau ngelus-ngelus Ka'bah iku berarti hakul yakin. Dan lagi diceritani ke Indonesia ngene iki berarti yakin ngono to. Sing durung ono niku udzunul yakin. Nah, ndungu terus yakin. Qala al-muallif rahimahullah Allahumma do Allah inna satamane ingsun iku nas'alu nyuwun sapa ingsun kadhumateng panjenengan
lana maring kita wali-wali tina lan maring tiang sepah kita wa auladina wa hababina wa muhibbina sami wa masyayikhina wa masyayikhona wa masyayikhina wa muallimina ajma'in yuwon sihatan ing kesehatan fi taqwa ing dalem gawe taqwa wa tula'um wa tula'umurin kumbatan umrin wa tula umurin lan panjang umur fi husni amalin dalam bagus yang amal wa rizqan lan rizki wasian kang jembar la tu'azibu engkang boten nyiksa panjenengan na ing kita alaihi ing atase rizki ono rizki sing dadekno disiksa ya ono Allahumma do Allah terus rizkin ku wa rizku indal qawmi ma bihim tufi wa qila bal ma mulik au wakil abel mamulik wamat tubi teng apa kitab Jauharatul Tauhid Syekh Ibrahim Al-Laqani mungguwe kaum ahli sunnah wal jamaah sing jenenge rezekiku ma bihim tufi sesuatu sing wis di manfaatno misalnya kula duwe duit sak miliar ning bank durung tahu tak ki opo-opo ngoten niku nak cara ahli sunnah wal jamaah iku urung iso disebut rezeki lan tak jiko sejuta gawe tuku roti tak jiko 2 juta gawe ngirim anakku nah, misalnya sing wis dimanfaatno niku lho sing jenenge rezeki nek ijih nganggur niku ora iso disebut rezeki disebut harta yang kita miliki tapi ora iso disebut rezeki kita karena belum bermanfaat untuk kita Allahumma do Allah urzuk mugi paring rezeki panjenengan nek ing kita fathan ing kebuka fah wa fahman lan kepahaman fil Qur'an ing dalam Qur'an al-azim kang aku wa nuran lan cahaya nahdati kang amrih pitutuh kita bi kelawan cahaya bi kelawan nur ila sirati maring dalan al-mustaqim kang jejeg wa nas'alu lan nyuwun kita ingsun kadumateng panjenengan nah niki berarti nak ndonga berjamaah niki kadumateng panjenengan Allahumma do Allah nyuwun kamalal ikhlasi ing sampurnane ikhlas ikhlas yang sempurna itu ya wis ora krana sapa-sapa hanya karena Allah terus ikhlas kan wonten tingkatane wonten wong sing ngamal kaya pedagang nah pedagang itu kan berarti kudune beruntung yang iso ngamal kanggo golek swarga ya ora apa-apa termasuk bagian ikhlas tapi sing rendah ikhlas meh kaya bos karo anak buah jadi wedi nah ora ngelakoni kok kuwatir dipecat karo bose nah niku ngamal wong sing ikhlas krana wedi napa neraka lah sing kamalun ikhlas sing paling sempurna krana Gusti Allah mboten pengin tok ganjaran mboten krana pengin swarga mboten krana wedi neraka tapi semata-mata golek ridane Gusti Allah niku kamalul ikhlas fil a'mali ing dalam pira-pira pekerjaan wal aqwal yang pira-pira ucapan wa husnal khatimah lan yuwun husnul khatimah ing dalam kidail ajali nalikane rampunge pira-pira ajal ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin walillahi lan gugaku ing Gusti Allah al asmaul husna utawi pira-pira asmaul husna kang bagus fad'u mongkon dunga sira hu ing Allah biha kelawan asmaul husna Allahumma do Allah inna sa'at amlik kita iku nas'alu min sapa kita ka tumateng panjenengan bi asma'ika kelawan pirang-pirang asma panjenengan al husna kang bagus kuliah ya sakabehane asmaul husna nyuwun antar zuqa ing yen to paring rezeki panjenengan na ing kita wa walidina lan pira-pira guru kita wa masyayikh wa walidina pira-pira tiang sepah kita wa masyayikh lan pira-pira guru kita wa muallimina lan pira-pira guru kita wa hababana lan pira-pira tiang engkang kita cintai wa muhibbina lan pira-pira wong kang cinta kita wa auladana lan pira-pira putra kita nyuwun rizqan eng rizki halalan kang halal wasi'an kang jembar hani angkang enak tuhni kang nyugihake panjenengan naing kita bihi kelawan rizqan amman saking tiang siwa kasa sakliane panjenengan
sehingga saya tidak butuh orang lain. Wa nasta'inu lan yuntulung sapa kita bihi kelawan rizqan ala ridho kae ngatasi ridho panjenengan. Waqfilan mungkin nyekapi panjenengan nak ing kita. Wa auladana lan pira-pira putra kita ijma'ina halis kabehani. Kifayatan kelawan kecukupan fil autani ing dalam pira-pira tanah aire tanah kelahirane. Rizkinya jenengan cukupi Allah di tanah kelahirannya. Takunu kang ono opo kifayah iku sababan dadi sebab musilan kang numekake opo sebab ila maskanil jinani maring manggon swarga. Wa qurratil a'yani lan sebab sing numekake maring qurratil a'yuni ademe pira-pira mripat minan nazari saking mirsani ila wajhika maring zat panjenengan al-karim kang mulya. Wan na'imi lan maring kenikmatan al-muqimi kang tetep. Warzuk lan mugi paring rezeki panjenengan ing kita wa iyahum ing sekabehane auladana al-hidayah ta'ing hidayah wal himayah talan penjagaan wal kifayah talan kecukupan. Himayah niku penjagaan, man hama haulal hima wa zuhda lan ing zuhud. Zuhud niku gedeng dunya tapi gedeng sing teng atine. Wal qanaah talan rimo dunya wa taufiq lan mitulung lima maring perkara tuhib bukan demen panjenengan ku ing ma wa tarudahu lan ridho panjenengan ing ma. Qala al-muallif rahimahullah qul ad'u Allah wa ad'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Qul ucap sira Kanjeng Nabi Muhammad ud'u donga sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah amin ahum tawon donga sira kabeh ar-rahmana ing Gusti Allah kang maha welas asih ayyamma ing dalem endi-endine enggon tad'u donga sapa sira sira kabeh falahu mongko iku kagungane Allah al-asma tai pira-pira jengen al-husna kang bagus. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, nas'alun yun sabwa insun katum adang baningan lana maring kita wali walidina al-bira-bira tiang sepuh kita wali masyayikhina wali muallimina wa awladina wa ahbabina wa habaibina sami manani habaib kala ahbab wa muhibbina lan bira-bira kang seneng kita nyuwun ilman ing ilmu nafi'an kang manfaati wa amalan lan amal mutaqabbala kang ditompo wariskan lan rezeki hani'an kang enak watulah umurin lan dawane umur. Niki kula biasane mime sak ngertos kula mime niku di sukum niki ala swab ya umren sing dhuwur mok ya umren mergane teng hadis niku man tola umruhu wa hasuna amaluhu sing api-api wong kan man tola umruhu mboten umuruhu mboten kan dadi watula umren fi mardotika ala swab umren dalile teng hadis man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Nah, ngoten terus kados kita niku termasuk kata-kata niku nggih kudune wonten dalile. Nah, misale kisotun niku jamake kisosun apa kososun? Nah, teng Al-Qur'an niki wonten ahsanal qosos. Nah, berarti jamake kososun. Yaumul Jum'ati atau Jumu'ah? Teng Al-Qur'an ternyata yaumul Jumu'ati. Nah, berarti yaumul Jumu'ah sing bener. Nah, salat salatul Jum'ah. Nah, adik fikir datang fikir-fikir ya salatul Jum'ah. Watula umrin fi mardotik wasalamatan lan keselamatan fi dharaini ing dalam dunia akhirat wa farojan lan kebungahan ajilan kang cepat wa makhrojan lan dalan metu. Makhrojan itu bahasa Arabe yo solusi
mingkuli syiddatin saking saben-saben kepayahan, wa syubhatin lan saben-saben kejumbuan. Kejumbuan itu sesuatu yang tidak jelas. Wa satron, bukan sitron. Wa satron lan tutup jami lan kang bagus. Wa nasron lan pertolongan, benar satron ya. Wa nasron lan pertolongan azizat kang nguatake. Nasru minallahi wa fathum qarib. Wa syifa'an lan obat min kulli maradin, saking saben-saben lara wa da'in lan saking saben-saben penyakit. Wa akhrij lan mugi ngedalake panjenengan Allahumma du Allah. Ngetokno min kulubina saking pira-pira ati kita sing ditokke napa kulla qadrin. Saben-saben kadar lid dunia kedua dunia. Jadi sekadar apapun yang ada mahabbah dunia di hatiku, ya Allah jenengan dalke. Wa kulla mahallin lan saben-saben panggonan lil khalqi maring makhluk. Kok ana panggonane makhluk ning atiku jenengan dalke. Kula isi ati kula kelawan jenengan tok Gusti. Sing marine dadekno ana sungkan, ana ra kepenak, ana ewoh, iku kan iji ana mahallul khalqi. Iji ana panggonan kanggone makhluk ning ati kita. Iya milu kan nyondongake apa khalqi mboten yumilu nggih mestine. La'ala sawab yumilu wa kulla mahallin lan saben-saben panggonan lil khalqi maring makhluk yumilu kang nyondongake apa makhluk bina kelawan kita nyondongno ila maksiatika maring maksiat panjenengan. Jadi makhluk itu sih nyondongno kita maring maksiat. Au yushghiluna niku nggih sami la'ala sawab yushghiluna utawa nyibukake apa khalqi naing kita anto hatika sanging taat dumateng panjenengan. Oh ya hulu to ngalang-alangi apa khalqi bainana ing dalam antarane kita wa baina tahakkuki ing dalam antarane nyatakake bi ma'rifatika kelawan ma'rifat panjenengan al khassatikan khusus wa mahabbatika lan tresno panjenengan al khalisatikan murni cinta yang murni ya arhamar rahimin wala tu akhir lan ampun natrapi panjenengan. Natrapi niku nggih nyiksa. Ampun nyiksa panjenengan naing kita bisa yaati amalina kelawan alane pira-pira ngamal kita warzuk lan mugi paring rezeki panjenengan naing kita at-taubata ing tobat al khalisata kang murni al mahiyata kang ngapus menghapus al mahiyata kang menghapus lizunubi maring pira-pira dosa al-musilata tobat al-musilata sifatnya tobat al-musilata kang numekake ila kulli khairin maring saben-saben kebagusan matlubin kang disupre wa amalin lan ngamal marhubin kang disenengi wa husnal khatimati lan tobat sing iso nekano husnal khatimah indal maut nalikane sedo ya arhamar rahimin. Ini pokoknya dungo luar biasa. Amman apa ana toh utawi sapa iku yujibu nyembadani sapa man al muttara ing wong kang keboncong basa Jawa ing wong kang kepepet basa Indonesia ing wong kang terpojok idza da'ana likane donga sapa al muttarhu ing man. Siapa yang mengabulkan doa orang-orang yang terjepit, maksudnya matan. Mestine kan jawabane jelas Gusti Allah matan. Wa yakshifu lan ngicali, ngilangi sapa man asuhae kealanan. Allahumma do Allah auqif mungkin jumenengake panjenengan na ing kita ala babika ing atase pintu panjenengan. Mautifal itu tirori ing panggonan ngadeke wong kang keboncong
wal ingkisari lan wong kang pecah kasrun ingkisar niku artosipun gak pecah, pecah hatine susah maksudnya lagi wajburni napa dengan rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'afani wajburni niku padha nambeli panjenengan ing pecahe ati kula. Waj'alan mungkin datus nopanya naing kita miman sengah sanging tiang yunaji kang bisa munajat uto berbisik sapa manka dumateng panjenengan oleh munajat fil ashari dalam biro-biro waktu sahur watata jalla lan ngedeng panjenengan alaihi ingata seman biridhaka kelawan ridho panjenengan wahtaka lan peparing panjenengan. Allahumma do Allah adkhil mugi nglebetna panjenengan na ing kita jami'an kelawasan sekabiani tahtaka na fi rahmatika ing dalem ngisore kanaf niku nggih cara jawane pawengkune rahmate panjenengan ing dalem ngisore pawengkune rahmate panjenengan alwasi'ati kang luas alkhasati kang khusus wa amilna lan mugi-mugi muamalah panjenengan naing kita paring ya kena wa amil nalan mugi-mugi paring panjenengan naing kita bil fadli kelawan anugrah wal judi lan kaloman kelomanan wa ausil lan mugi nemekake panjenengan naing kita ila marati bi ahli syuhudi maring piro-piro pangkate ahli mati syahid. Sekedar ahli syuhud ini ahli syuhud sakit dimakna ahli mati syahid atau ahli syuhud ahli tiang ekang mersani dimateng Allah ilahi duh pangeran engsun tajerrokna wani-wani sopo kita alaika dumateng panjenengan bisu'ali kelawan nyuwun wa amaluna halai ta biro-biro amal kita ku zami matun diwodo Gusti kula tak wanek-wanekno njaluk jenengan padahal modal amale kula mawon niku wis modal madil ngono wa syahwatuna utawi piro-piro syahwat kita iku azimatun ageng syahwat dunya syahwat wong wedok macam-macam wa akhlaquna taibir akhlak kita kullah imatun diwadu wa anta hale utawi panjenengan iku al-afu dzat kang akeh pengapurane ar-raufu dzat kang welas ar-rahim dzat kang welas sekula wanek-wanekke walaupun kula dak di model iki Gusti fabaddil mugi ganti panjenengan ha ing a'malana sing zami mah mau wa syahwatana azima wa akhlaqona la'ima wa ghmur lan ngerungkepi panjenengan naing kita binafhatin kelawan peparing nah, nafkhoh niku penyebulan nafkhoh niku sebulan iman kata sore nafkhoh nah, nafkhah nah itu ini wajah salah binafhatin kelawan peparing tas turu kang bisa nutupi apa nafah al-qabiha yang berkorokan Allah wa ya'udu lan bali biha kelawan nafah sob as-saqimu wong sing lorok bali sahihan ing dadi wong kang waras ya manduh dhat azharo kang mertelano si teman al-jamila yang kebagusan wasataro lan nutupi si teman al-qabiha yang kealanan ya arhamar rahimin wa qala lan ngendika sapa rabbukum pangeran surga kabeh utamu donga surga kabeh ni ing ingsun astajib mongko nyembadani sapa ingsun laku maring surga kabeh Allahumma do Allah niki kan maksudnya nagih janji niku Gusti Allah jenengan kan pun janji kapan wonten sing donga mesti jenengan kabulke lan iki kula donga ngono maksudnya makanya disebutna ayat Quran ini sih ayat Quran ini kan janjine Gusti Allah terus lagi donga
janji jenengan nak ndonga mesti dikabulno. Lah niki kula ndonga. Allahumma do Allah inna satamna ingsun iku dahauna. Ndonga sapa kita kadhumateng panjenengan warung jauh lan arep-arep sapa kita al ijabata ing kasem badan mingka saking panjenengan. Allahumma do Allah inna kasatana panjenengan iku afuwun dat kang paring akeh paring pengapurane tuhibbu kang demen panjenengan al afwa ing pengapura. Fa'fu mugi ngapura panjenengan anna saking kita wa nas'alu lan nyuwun sapa kita katumadhe panjenengan Allahumma do Allah bismikal azam kelawan asma panjenengan al azam ingkang agung wa bi jami'i asma'i kelan kelawan sakabehane pira-pira asma panjenengan kulliha ya sakabehane asma anta ja'ala nyuwun anta ja'ala ing yenton datu sake panjenengan lana maring kita wali walidina wa masyayikhina wa muallimina wa auladina wa habaibina wa muhibbina nyuwun gimana nih jelas nih farojan ing kebungahan ajilan kang cepet mimma saking perkara nahnu kang utawi kita iku fihi ing dalem ma wa mulaquhu lan piro-piro wong kang ketemu ma wa takshifalan bisa buka panjenengan kurubana ing piro-piro kerupekan kita wa takdialan bisa nekani panjenengan wa takdialan nekani panjenengan hajatina ing piro-piro hajat kita hadihi hiyo ikilah hajatina ini kanggo taukid wa jami'a hawaijina lan sekabene piro-piro keperluan kita hawaijina ini keperluan kita. Allahumma do Allah yasir mungkin gampang no panjenengan lana tumateng kita umurona ing piro-piro urusan kita marohati sertane ayem sertane tenang likulu bina kedri piro berarti kita wa abdani lan piro-piro badan kita wassalamati lan selamat wal afiyati lan sehat fi dunia naing dalem dunyo kita wa dinina lan ing dalam urusan agama kita surumin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. قال المؤلف رحمه الله أبيات ومناجة أتوي إكيكو برو برو بيت بائد ومناجة لن مناجة حاجة في النفس يا ربي فقدها يا خير قاضي كبحر يقولون حاجة من حاجة fin nafsi ing dalem ati ya rob duh pangeran ingsun fakuti mugi nekani panjenengan ha ing hajatan ya khairu qadi duh bagus-bagus zat kang nekani hajat wa arih lan ngenakno panjenengan arihna ya bilal kan mboten tau Kanjeng Nabi niku sare kon gugah karo Bilal arihna ya Bilal. Malah napa Bilal nggih kerinan. Akhirnya salat qadha sedaya. Niku pelajaran maksudnya yo nek begitu kerinan yo segera salat. Perintah Kanjeng Nabi niku arihna ya Bilal, enakno aku ya Bilal. Maksudnya niku salat. Gugah aku kanggo salat. Salat niku menjadikan hati kita murtah, cara ngarep niku murtah. Arif ini ku dari bahasa murtah, murtah niku enak. Wah, ente gimana? Murtah. Nah, niku biasanya orang Arab Betawi. Ente gimana? Murtah. Wa arif lan mungkin enak no panjenengan sirri ing ati ingsun. Wa qalbi lan tegese ati ingsun. Min ladzoha saking bulat-bulate ati. Rokolazon, mana yang bulat-bulat hati? Washwazi lantekse bulat-bulat hati. Ngena novi sururin ing dalam kesenangan, wahuburin lantekse kesenangan. Wa idza ma kunta lan nalikane
wonten sinten panjenengan? Iku radhi ngridoni falhana mongko utawi keenaan wal bastulan ya kebungahan iku hali dadi tingkah ingsun. Nak jenengan ridho niku ya kondisi kula ya bunga wa syi'ari lan dadi pakaian syi'ar niku pakaian jero ingsun wa disari lan pakaian jobo ingsun. Syiar niku pakaian sing jero, disar niku pakaian sing jobo. Mulane Yai Maimun sering dawuhke alaikum bisyiar wa disar. Cung kowe iku kudune duwe pakaian jero karo pakaian jobo. Pakaian jero yo santri yo kudune dadi santri, nikel tenanan. Tapi nak terlalu tenanan kowe kok kadang-kadang ora iso urip. Kowe kudu duwe pakaian adisar. Oh, ngono. Kudu duwe pakaian jumbo nak kumpul karo wong akeh. Nah, dhewean ya kudune duwe pakaian jero. Dadi santri sing tenanan. Alaikum bisyiar wa adisar. Qad kafani, teman-teman nyukupi ning ingsun sapa apa ilmu Rabbi, ilmune pangeran ingsun. Min suali saking penjaluk ingsun wakhtiari lan pilihan ingsun. Allahumma do Allah wafiq niku wafiq ya Allah wafiq ya Allah wafiq ala soal nggih salah harokat lah. Allahumma do Allah wafiq mugi paring taufik panjenengan ingsun wa alhim lan paring ilham panjenengan ingsun wa yassir lan mugi gampelake panjenengan limaring ingsun al dikaro ing ngalap pitutur wal i'tibaro lan ngalap pelajaran supaya bisa jadi i'tibar. Nah, ngalap pelajaran wal iksar kori nehmi wayasirli wal iksaro mesti nih ya. Ini kesemarin bingung, orang saat diharokati benar. Wal iksaro lan ngakeh-ngakeh no min zikri hazi min lazati sangking eleng perkorokan hazi min lazati ki menghancurkan piro-piro keenahan dikese eleng mati min zikril maut niku hazi min lazat perkorokan ngancurake piro-piro keenahan dikese mati wa mufarriqil jama'ati lan eling perkara kang misahno pira-pira jamaah kesem hati wa a'in lan mugi nulungi panjenengan ya anah ni ing ingsun inda nuzulihi nalikane temurune hadhil lazzat ala sakarati ngadase pira-pira sekarate hadhil hadhil lazzat wa ghamaratihi lan piro-piro ngerung kepine hadhil lazzatil lazzat wa sabbit lan mugi netepno panjenengan ni ing ingsun bil qauli kelawan ucapan as-sabiti kang tetep fil hayatid dunya tegese nggih kalimat tauhid fil hayatid dalam urip ad-dunya ing dalam dunya wa fil akhirat ing dalam akhirat nulungi kula wa ahli lan keluarga kula wa walidayya lan tiang sepuh kula wa auladi bira-bira anak kula wa ahbai wa ahbabin bira-bira kekasih kula wa anil lan mugi merkulih no panjenengan na ing kita jami'an kelawan sekabiani merkulih syafa'at nabika ing pitulungi nabi panjenengan Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wasallam waskina lan mugi paring inuman panjenengan mugi ngombeni panjenengan nginumi panjenengan na ing kita min haudihi saking telagane Kanjeng Nabi al mauruti kang ditekani nggih menika telaga al kautsar wa jama'lan mugi ngumpulna panjenengan na ing kita wa iyahum lan ing sekabehane ahli wa walidaya wa auladi wa ahbai
kumpul nawal muslimin alam maring pira-pira muslim kabeh dikumpul novi dari karomatika yang dalam omah kemuliaan panjenengan waridho kalan ridho panjenengan wajannati kalan swarga panjenengan wa a'idh lan mugi ngrekso panjenengan naing kita min dari ghadabika saking omah bendu panjenengan aja bendu wa sakhatika lan tegese bendu panjenengan wa narika lan neraka panjenengan fi'afiyatin ing dalam keselamatan bifadlika kelawan anugerah panjenengan wa mannika lan tegese anugerah panjenengan ya arhamar rahimin Allahumma do Allah ighfir mugi ngapura panjenengan lan maring kita wali auladina lan maring putra-putra kita ngapura jami'az dzunubi ing sakabehane dosa waksyif lan mugi buka panjenengan anna sangking kita gulang guru biing sekabani piro-piro kerupakan waja'al lan mugi dadusna panjenengan lana maring kita wali awladina muhibbina lan piro-piro mkang tresno kita ilaika maring panjenengan dadeke torikon ing dalan sahlan kang gampang samhan kang di ngapura samhan ini gampang sakit artosipun sahlan ing dalan kang gampang samhan tur tegese gampang musilan kang iso nekake apa torik nekakno ila ridho kamaring ridho panjenengan min ghairi mihnatin saking tanpa coba wala fitnatin lan tanpa fitnah wajma'lan mugi ngempalake panjenengan kulubana ing pira-pira ati kuta dikumpulno alal hana ing atase keenahan wa bulughil muna lan tumekane arep pengangen-angen tumekane angen-angen wadfa'alan mungkin nolak panjenengan anna sangking kita asyaqa'a ing ciloko wal kasalalan keset rasa-rasen wal ana'a lan rekoso wasiqala lan abut anto antika sangking to adunateng panjenengan wal wana'a lan kendu kendu ngelakoni ibadah wal hayyu wal hayyu la ilaha illa huwa fad'u huwa utaiku siallahu al hayyu zat kang maha gesang la ilaha orang no peniran kang hadis baik mawujud illa huwa kecoba angin Allah fad'u mongkon dunga surakabehu ing Allah ya hayyu ya qayyum dudat kang maha gesang ya qayyum dudat kang jumenengi ya zal jalali dudat kang maha agung wal ikram ilan maha mulia zal jalali wal ikrami kok iso main nanti ya zal jalali wa zal ikrami niki manfaate ngaos insyaallah padha-padha iso benerno istajib mugi ya Allah alam jenenge wong niku ngaruh kati nggih kadang-kadang nak mboten damel ngaji ngaten iki ya kadang-kadang khatam istajib mugi nyembadani panjenengan lana maring kita hadzat doa ha ing ikilah donga wa jami'a da'watina lan sakabehane pira-pira donga kita waqdilan mugi nekani panjenengan fadlika kelawan anugerah panjenengan jami'a hajat ing sakabehane pira-pira hajat kita wa jami'a hajatil muslimin lan sakabehane pira-pira hajate wong muslim kabeh wal mu'minin wong mukmin kabeh. Oh, ini termasuk adab itu. Nah, sebar dungo kan ke awal diri, kan dungak na wong liya. Kan dungak na wong mu'minin, mu'minat. Mereka ini malaikat ke melu ngamini. Walaka mithlu dha. Misalnya, bar dungak na awal diri, terus dungak na wong liya. Aku misalnya bar dungo, terus ya Allah, kumpo, Pak Fathur, tiga rizki sing kuwata, barokah. Nah, ngono kuwi langsung malaikatnya yang muni amin, walaka mithlu dha. Kuwi entuk semono ngono. Mulane ndongano wong liya iki ora rugi. Wa'mur. Nah, sing paling mustajab
an zuhril ghaib. Ndongakno sing didongakno dak arti. Wijos. Wagmur lan mugi ngerungkepi panjenengan. Na ing kita Allahumma du Allah wa ahbabana pirabra kekasih kita wal muslimina lan pirabra muslim fi hadha syahr ing dalam ikilah bulan bulan Ramadan wa kulli sanat ing dalam sekabane tahun bil fadli ngerungkepi bil fadli kelawan anugerah wal qabuli lan ditompo wa ni'mati lan ni'mat as-sabiqati kang sempurna wal afiyati lan keselamatan kesehatan at-tammati kang sempurna maringi kita wa walidina lan tiyang sepah kita wa ulatina wa ahbabina ajma'in hal iskabiyani arhamar rahimin wa balligh lan mungkin numekakno panjenengan ing kita jamian kelan sekabiane kula maramin ing sekabiane tujuan wa ahsin lan mungkin bagus sih panjenengan lana maring kita al khitama ing pungkasan seko sendul khatimah warham lan mugi melasi panjenengan Allah madu Allah jami'ahu ing wong kang ngumpulke doa kesen sing gadah donga niki wa afid lan mugi ngelobirake panjenengan alaina ing atase kita min birrihi sanging kebagusane jami'ahu wa barrid iso mencolok wa barrid lan mugi ngademake panjenengan matja'ahu ing panggonan tileme jami'ahu kuburane tegese wa anil lan mugi merkulake panjenengan ing jami'ahu muradahu ing tujuane jami'ahu warzuk lan mugi paring panjenengan ing jami'ahu alhusna ing swarga wa ziyadatan lan nikmat tambahan rupane ningali wajhullah. Nah niki husna ning swarga wa ziyadatan lan tambah nikmat ning swarga napa rupane ru'yatullah wang fa'lan mugi paring manfaat panjenengan nang kita bibarakati wa barakati kelawan berkahe jami'ahu asrori lan biro-biro rahasiane jami'ahu asrori jami'ahu wa afid lan mugi ngelobirake panjenengan alaina ing atase kita min birrihi saking kebagusane jami'ahu anwari biro-biro cahayane jami'ahu wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ya qarib al-faraj farrij ala abdikal yawm. Ya qarib al-faraj farrij ala abdikal yawm. Ono kurang al-yawm. Waqti dainahu wa farrij kurbatahu waqfihi al-lawm. Kula padhang sing teng mriki. Ya qaribal faraj, duh zat kang marekake kelonggaran. Farij mugi nglonggarake panjenengan, bungahake panjenengan ala abdika ing atase kawula panjenengan al yauma ing dalem dina iki. Al yaum ing dalem dina iki. Nggih, ditambahi niki wonten usah sing pas. Waqdilan mugi nyauri panjenengan dainahu ing utange abdika. Wa farrij lan mugi longgarake panjenengan kurbatahu ing rupake abdika. Waqfi lan mugi nyekapi panjenengan hi ing abdika allaum ing diwadu. Allaum ing diwadu, allauma ing diwadu, tapi niki allau. Waftahil babaluh wa adkhilhu fi jumlatil qaum al-qaum tambahane waftah lan mugi buka panjenengan albab ing pintu luh asline lahu. Nah, tapi kadang-kadang teng syair niku ya tiga gampang terus kados mas muka. Nah, kata ismak
atau digawe dipadakno karo harokat sing paling buri. Lahu asline digawe luhu. Luh maring abdika. Wa adkhilan mungkin lebono panjenengan ku ing abdika. Hanya dengan lah dadi luh niku nak mboten teng Arab suwe mboten napa memahami lahjah istilahnya dialek. Dialek yang Arab niku digawe gampang nah dialek. Kalih bahasa fushane kan kadang-kadang sedikit berbeda namanya dialek disingkat-singkat. Wa adkhil lan muki manjingake panjenengan ku ing abdika fi jumlatil qaum ing dalam jumlah kaum malahu ora ana iku lahu kedue abdika illa anta kecuali panjenengan malah ora ana kedue abdika illa anta kecuali utawi panjenengan ya rahmanu dzat kang maha welas asih makin makana yumakin muki-muki manggonake panjenengan lahu maring abdika lahusum alif lam sin wawu mim lahusum lahu maring abdika asuma ing tetenger bagus asum wa sallallahu ta'ala ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya hayu ya qayyum balligh balighna muki nyampe no panjenengan naing kita bi fadlika ya hayu dzat kang mau kesang ya qayyum dzat kang mau njumenengi balligh muki nyampe no panjenengan naing kita bi fadlika kelawan anugerah panjenengan kullasul kullasul ing sekabehane penyuwun sin sin wa ulam fitine ing dalam urusan agama wa dunia lan dunya wa khalli lan muki membiarkan apa membiarkan atur Jawa ini ngejarno wa khalli lan muki ngejarno panjenengan as-sohba ing perkara kang angel li maring ingsun ana manhaj minha minha saking dunia wa khallis sahbali minha zalul murine zalul zalam wa ulam zalul hale gampang biarkan kesulitan-kesulitan dunia itu menjadi mudah ya Allah mono maksudnya zalul hale gampang wagi kurang wagi lataifullahi akbalat lataifullah akbalat mingkuli janib wal humumu walat wa anjumu sa'di injalat wa bana sa'di ba'dama tahallat tembriki tahallat oh kibidone lataifullahi utai piro-piro kelembutani Gusti Allah iku akbalat madep apa lataifullah mingkuli janibin asal ini ateke syair ya kalau ngomong kuli janib saking sekabehane arah menhumu utai piro-piro kesusahan jamai hambun iku walat wus lungo apa umum wus mingo apa umum asli maknane mingo tapi tak maknane murat lungo wa anjumu saati utawi piro-piro lintang kebahagiaan iku injalat pertelo apa anjumu saati wabana lan pertelo apa sa'di kebahagiaan ingsun ini kita jalan ya maknanya pas tahalat ya pas nah dari nushah sing asli ini pertama ini matahalat ba'da matahalat nah ngerti ini buatan ala swab tapi wafi nuskhatin nah tulisan ini wafi nuskhatin ada nushah lain tahalat ba'da mata jalan ini sause pertelo nah ba'da mata halat sause manggon opo anjumus sa'di nah ba'da mata halat sause manggon opo anjumus sa'di dan jenengan nah pas duko ya boleh-boleh saja milah walhamdulillahi rabbil alamin summa yungsyidu nuli ngidongake sapa wong
ngidungake itu membaca nasyid bihadhil abiyati kelawan ikhlas piro-piro bait qabla al-ityani sadurunge nekani bil munajati kelawan munajat kelawan curhat ilzamil khaufa minal ma'al khuz hak ini ilzam natapono sira al khaufa ing wedi ma'al huzni sertane susah huzni hak wa taqwallah lan taqwa maring Gusti Allah nak kowe gelem ngono tarbah mongko bati sapa sira watruk lan ninggalo sira dunia ing dunyo jami'an kelawan sakabehane inna taqwallah satamne taqwa maring Gusti Allah arjah luweh onjo wajtahid lan nemen-nemeni sira fi zulmatil laili ing dalem petenge bengi iza malailu ajnah ana merekane ajnah mboten jannah tapi ajnah la'allahu ajnah sing luweh pas ajnah wong dhuwure napa arjah iza malailu nalikane utawi bengi ku ajnah peteng apa al-lail waqra lan dodoko sira al-baba ing pintu ilaihi maring Allah fala'alla menawa-menawa apa al-baba pintu iku yuftah dibuka apa al-bab wajtahid lan nama-namanya sobat serafikul hal yang dalam sekabani tingkah Allah muka-muka ya'afwa yang yentong ngapunten sinten Allah wa yasfah lan tegese ngapura sinten Allah wa adim lan terus-terus sira ngelanggeng no sira qur'aka ing oleh dodok-dodok sira lil babi maring pintune Allah faman monggo utai sapane wong iku dawa mang langgengake sapa wong anjah mongko sukses sapa man najih anjah niku marane sukses Allahumma do Allah inna hasanati satemne pira-pira kebagusan ingsun iku min ataika saking peparing panjenengan wa sayyiati lan satemne pira-pira kahanan ingsun iku min qadha ika saking putusan panjenengan fajud mongko mugi lomo panjenengan bima kelan perkara ataita bima kelan perkara ataita tangan paring panjenengan alama ing atase perkara bihi kelawan ma qadhaita mutus panjenengan hatta tamhuwa sehingga ngapus busak panjenengan zalika ing mengkono-mengkono ma ataita bi zalika ing mengkono-mengkono ma qadaita zalika ing mengkono-mengkono ma bihi qadaita bi zalika kelan mengkono-mengkono ma ataita terus zalika bi zalika ini ampun salah zalikan iki sing arep ma bihi qadaita zalikan sing kuwi ma ataita iki maksude ngaten ya Allah saanane kebagusanku niki peparingi panjenengan lah saanane dosa lan kesalahanku niki nggih qadae panjenengan mongko mugi-mugi peparing panjenengan niki iso nutupi kesalahan niki sehingga kebagusan kula iso menghapus kesalahan kula maksudnya ngoten nyuwun kalih Gusti Allah Allahumma dallah laula atauka lamun ora ono utawi peparing panjenengan iku maujud lakuntu yektine ana sinten ingsun yektine ana sapa ingsun ana iku minal halikin setengah sanging pira-pira wong kang padha rusak walaula fadhauka lamun ora ono utawi kodhok panjenengan lakuntu yektine ana sapa ingsun iku minal faizin setengah sanging wong kang padha bejo
Wa anta halai utai panjenenganiku ajallu luwe agung wa azamulan luwe agung wa azzulan luwe mulia wa akramulan luwe mulia min antu ta'a saking yinta ditaati panjenengan illa bi'idni kecukup lawan izin panjenengan wa tu'asa nanti maksiati panjenengan illa bi'ilmik kecukup lawan ilmu panjenengan lianna kasatani panjenenganiku allamul huyub zat kang ngudaneni biro-biro perkara kang gaib. Allahumma do Allah ini satemne ingsun iku lam ati ora nekani sapa ingsun az-dzunuba ing pira-pira dosa jaraatan kelawan wani-wani mimpi saking ingsun halika tumateng panjenengan iki diplomasi karo Gusti Allah wala istighfafan lan orang ngremeh bi haqqika kelawan hak panjenengan walakin tetapi jaro lumaku bizalika kelawan mengkono-mengkono az-dzunub apa kolamuka kolam panjenengan. Ya Allah kula nglakoni dosa iki mboten kok kula ateges wani dumateng panjenengan utawa ngremehke hak panjenengan tapi niki pun takdire jenengan jenengan pun tulis meto kolam jenengan. Oh niki ra padha karo Abu Nawas sing nggih syair iktiraf niku wa nafaza lan lestari bihi kelawan zalik apa hukmuka hukum panjenengan wal ma'ziratu utawi jalu uzur iku ilaika dumateng panjenengan. Iki maksudnya diplomasi. Allahumma do Allah inna qalbi satamni ati ingsun wa nasiyati lan bun-bunan ingsun iku biyadika wonten kekuasaan panjenengan walam tumallikni minhuma syai'un lan ampun milikake panjenengan ni ing ingsun minhuma saking kalbi wa nasiyati syai'an ing swiji-wiji pun ati lan bun-bunan kula jenengan cepeng Gusti jangan engkau serahkan itu kepadaku nak jenengan serahke aku sakarepe dhewe maksudnya. Fa idza fa'alta mongkon nalikane agawe panjenengan zalika ing mengkono-mengkono qalbi wa nasiyati wa idza fa'alta mongkon nalikane agawe panjenengan zalika ing mengkono-mengkono mboten-mboten qalbi wa nasiyati dados ngeten ati karo bun-bunan niku jenengan cepeng Gusti ampun jenengan serahke kula nak jenengan serahke ngoten maksude fa idza fa'alta mongkon nalikane agawe panjenengan zalika ing mengkono-mengkono tum tumallikni minhuma syai'an zalika ing mengkono-mengkono tumallikuni nak jenengan serahke fakun mongko ana panjenengan anta ya panjenengan iku waliya huma iku waliya huma zat kang nguasani karone kalbi wa nasihati wa hati himalan mugi paring pitutup panjenengan hima ing karone kalbi wa nasihati ila sawai sabil maling jejeke dalan ilahi duh pangeran ingsun jannat moho agung jannat agung apa azamatuka keagungan panjenengan asya ayang asya ingin tahu maksiat kadu mateng panjenengan sopo hasin wong sing maksiat au yang sau tawa lali kadu mateng panjenengan sopo nasin wong sing lali jenengan iku moho agung ya Allah ora bakal kurang di maksiati wong di lalek no wong walakin tetapi nejar lumaku apa ruhu awamirika apa ruwe piro-piro perintah panjenengan fi asrar kainat ing dalam piro-piro rahasiane perkara kang maujud al kainat iku perkara sing wujud ning donya niku al kainat fa zakara mongko eling kadumateng panjenengan sapa annasi wong sing lali binisyanihi kelawan laline annasi wa ta'aka lan ta'at ka tumateng panjenengan sapa al-asi wong sing maksiat bi isyanihi kelawan maksiate al-asi.
Wa in min syai'in ora ono utawi suwi-suwi iki min harfu jarrin zaidatin. Terus dadi mubtada ora apa. Wa in min syai'in ora ono utawi suwi-suwi iku illa yusabbihu kecoba maca tasbih apa syai' bihamdika kelawan muji panjenengan. In asalamun gawe maksiat sapa asi da'iya imanika ing wong kang ajak-ajak iman panjenengan. Da'iya imanika ing wong kang ngajak-ngajak iman dumateng panjenengan. Faqat ato'a monggo teman-teman taat sapa asi da'iya sultanika ing wong kang ngajak-ngajak kekuasaan panjenengan. Walakin qomat angin tetap ini cumanang alaihi ing atase al-asi apa hujjah tuka hujjah panjenengan. Falillahi monggo iku kagungne Gusti Allah al-hujjah tuka hujjah al-balighah tukang banget. La yus'alu ora ditakoki sinten Allah amma saking perkara yaf'alu kang agawe sinten Allah. Wa hum halau tawi menungso annas iku yus'aluna ditakoni kabeh. Ilahi qala al-muallif rahimahullah ilahi duh pangeran ingsun inna afwaka satamane pengapura panjenengan anzunubi sangking pira-pira dosa ingsun wa tajawuzakalan pira-pira ampunan panjenengan an khati'ati sangking pira-pira kesalahan ingsun wa satrakalan penutup panjenengan ala qabihi amali ing atase alane amal ingsun iku atma'ani ndadekno tomak apa afuka wa tajawuzuka wa satruka iku atma'ani ndadekno tomak ndadekno arep-arep apa afuka ni ing ingsun ndadekno tomak dumateng kula tomak napa an as'ala ing yen nyuwun ingsun ka dumateng panjenengan ma ing perkara la as'au la astaujibu kang orang ngehati kang orang ngehai sapa ingsun hu ing ma mingka saking panjenengan. Ya Allah jenengan niku pun ngapura dosa-dosa kula kesalahan kula pun nutupi amal-amal kula sing elek. Niku lho sing dadekno kula selalu berharap minta sesuatu yang sebenarnya bukan hak saya. Ngoten nek bahasa Indonesia no. Ada'u nyuwun sapa ingsun kadhumateng panjenengan aminan ing wong kang aman wa as'al nyuwun ingsun kadhumateng panjenengan mustanisan ing wong kang areng utawa seneng. Wa innaka satamne panjenengan iku al-muhsinu dzat kang gawe bagus ilaiya maring ingsun wa ana halu ta ingsun iku al-muhsinu wong kang gawe Allah ila nafsi maring awak dhewe ingsun fi maing dalam perkara bene kang antarane ingsun wa bainaka lan antarane panjenengan tatawaddatu demen panjenengan ilaiya maring ingsun bin ni'ami klan pira-pira kenikmatan ma'ghina kasantane ora butuh jenengan ngene niku sugih jenengan tegese ora butuh jenengan ora butuh ani saking ingsun lho jenengan ki ora butuh kula Gusti tapi wa semono jenengan tesih seneng kalih kula jenengan tesih paringi pira-pira nikmat. Wah ini luar biasa nih. Wa tabaghadu lan bendu ingsun wa tabaghadu lan bendu ingsun ilaika maring panjenengan bil ma'asi kelan pira-pira maksiat ma'a faqri serta ne butuh ingsun ilaika tumateng panjenengan. Lung kula niku jek butuh jenengan tapi kula ya rajin maksiat tumateng jenengan iki sangke mengungkapkan semua isi hati. Fa'ud mongko mugi paring panjenengan bi fadlika kelawan anugerah panjenengan wa ihsani kan kebagusan panjenengan alayya ing atase ingsun wa tub lan mugi nampi taubat panjenengan alayya ing atase ingsun innaka satamne panjenengan anta ya panjenengan iku at-tawwabu zat kang akeh nampa tobaté endi wa ar-rahimu tur zat kang welas asih ilahi duh pangeran ingsun iki jenenge munajat ngeten iki
anal fakir gitu sana pas Ramadan. Ana uta ingsun iku al fakiru fakir fi ghina ya ing dalam suke ingsun. Lho kula niku lamun suke bondo donya, kula tetep fakir dumateng panjenengan. Tegese fakir niku butuh. Fa kaifa la mongko hale kaya apa lak kuno ora ana sapa ingsun iku fakiran wong kang fakir fi fakri ing dalam fakir ingsun. Lho kula suke mawon iku tetep fakir Gusti. Napa meneh kula fakir? Ilahi tuh pengirang ingsun ana uta ingsun iku al jahulu wong kang banget bodone fi ilmi ing dalam ilmu ingsun. Kula pinter mawon iki tesih bodho. Fa kaifa la bangko hale kaya apa lek aku ora ana sapa ingsun iku jahulan banget bodone fi jahli ing dalam bodho ingsun. Bagaimana tidak aku lebih bodoh ketika aku bodoh. Ilahi duh pangeran ingsun innakhtilafa tadbirika. Nah, itu mau kadang-kadang pahamane angel. Kalih dirasapi alon-alon. Ilahi duh pangeran ingsun innakhtilafa tadbirika sak temene beda-bedane pengaturan panjenengan. Bidu-bidune pengaturan panjenengan. Wa sur'ata hululi maqadirika lan cepete mudune pira-pira takdir panjenengan iku manaha nyegah apa karone ikhtilafu tadbirika wa sur'atu hululi maqadirika nyegah karone ibadaka ing pira-pira kang panjenengan al-harifina kang padha arif kabeh bika kelawan panjenengan anisukuni sangking anteng nyegah anisukuni sangking anteng ila atau in maring pawewe. Niki maksudnya ngeten. Jadi kondisi jenengan ku ngatur ku cepet berubah. Kadang dino iki seneng sesok iso susah. Lah cepetin jenengan ngerubah maten iku lho. Niku nyegah poro hamba-hambanya jenengan sing arif. Ora iso tenang senajan diparingi atok peparing. Senajan dino iki entuk nikmat, niku lho dek iso tenang. Iso wae sesuk genti entuk bala. Mergane pengaturan jenengan turune takdir jenengan niku cepet berubah. Nah, maksudnya ngoten. Wal ya'si lan nyegah sangka putus asa mingka saking panjenengan fi bala ing dalem bala semono uga nek entuk bala niku ya ora bakal putus asa. Wong bakale pengaturane jenengan cepet. Iki balak sesok dicabut nggih saged. Iki balak 5 menit kas dicabut nggih saged. Nah, mulane cepete pengaturan jenengan iki ndadekno kawula-kawula panjenengan sing arif niki ora tenang nak dikeki nikmat. Urung iso tenang sebab bisa berubah jadi balak dan tidak akan putus asa ketika dapat balak sebab cepet juga akan berubah. Inna ma'al usri yusra. Ngoten maksudnya ini. Wah luar biasa ini sastra ini. Ilahi duh pengiran ingsun minni ku sangking ingsun mantawi perkara yaliku kang cocok apa mabilumi kelawan diwadone ingsun wa mingkalan iku sangking panjengan mantawi perkara yaliku kang nyocok apa mabikaromika kelawan loma panjenengan. Ilahi duh pengiran ingsun wasofta nyifati panjenengan nafsaka ing zat panjenengan bilutfi kelawan alus warrafatilan welas qabla wujudi dha'fi sadurunge wujute apes ingsun. Jenengan iku pun qadim gadah sifat lutuf warrafah saat durungi kula apes. Afatam na'u opotoh nyegah panjenengan ni ingingson min huma sangking karone lutfi warrafah ba'da wujudi do'fi sahuse wujudi apes ingson. Saat durungi kula apes dengan pohon gadal sifat welas asih nopo nak kulompon apes niku kok jenengan malah mboten paringi sifat welas asih. Nah, ilahi duh pangeran ingson in zoharat lamun pertelo apa al mahasinu pira-pira kebagusan
minni sanggeng ingsun fadlika mongko iku kelawan anugerah panjenengan. Jika saya berbuat baik niku murni anugerah panjenengan. Walaka lan iku kagungane panjenengan alminnatu utawi anugerah alaiya ing atase ingsun. Wa in zaharat lan lamun pertela apa almasawiu piro-piro kealanan minni sanggeng ingsun fabi'adlika mongko iku kelawan keadilan panjenengan. Walakalan iku kagungane panjenengan al-hujjatu utawi hujjah alaiya ing atas ingsun. As'alu yen sapa ingsun kadumaning panjenengan bijutika kelawan lomo panjenengan wa ifdhali kalan kelawan anugerah panjenengan nyuwun anda ja'ala ing yen tanda dosake panjenengan ingsun min akmalil mazahiri saking luwih sempurna-sempurnane mazahir niku penampahan perkara kang dizahirno penampakan acara saiki perkara sing diketokno luwih sempurna-sempurnane perkara kang diketokake litajalliyati sanika maring jengle kebagusan panjenengan. Dados ya Allah nek panjenengan ketokno niku kula ketokno termasuk ngetokno kebagusan panjenengan. Ilahi duh pangeran pangeran ingsun kaifa halika ya apa takiluni pasrah panjenengan ni ing ingsun waqat tawakkaltu lan hale teman waqat tawakkalta lan hale teman-teman ton tompo pasrah panjenengan li dumateng ingsun kaifa halika ya apa takilu pasrah panjenengan ni ing ingsun la waqat tawakkalta hale teman-teman tompo pasrah panjenengan li maring ingsun. Nah, kan ilaihi tawakkaltu berarti kan ilaihi maring Gusti Allah tawakkaltu pasrah ingsun benak Gusti Allah berarti tompo pasrah. Wa kaifa halika ya apa udomu den ngani ngoyo ingsun wa anta hale te panjenengan ku annasiru zat kang nulungi li maring ingsun. Bagaimana saya bisa teraniaya sementara engkau adalah zat yang menolongku, maka saya tidak bisa teraniaya. Nah, maksudnya am kaifa utawa halika ya apa akhibu rugi sapa ingsun tuna sapa ingsun wa anta hale utai panjenengan iku al hafiyu zat kang merhatekno merhatiake bi kelawan ingsun al hafiyu niku kang memperhatikan ha eleng-eleng ana utawi ingsun iku atawa salu nyuwun tulung ingsun ilaika dumateng panjenengan bi fakri kelawan butuh ingsun ilaika dumateng panjenengan wa kaifa lan hal kaya apa atawa salu jaluk tulung ingsun bima kelawan perkara wa kang utawi ma iku muhalun muhal ayasila ingin to temeka apa ma ilaika maring panjenengan. Am kaifa utawa hale kaya apa asku wadul ingsun ilaika dumateng panjenengan hali ing keadaan ingsun wa ya utawi hali iku la takhfa ora samar apa hali alaika dumateng panjenengan bagaimana saya harus mengadu sementara engkau sudah tahu kondisiku. Am kaifa utawa hale kaya apa atarahamu atarahamu apa atarajamu atarajamu la'ala sab atarajamu am kaifa utawa halika ya apa atarajamu mertelakno sapa ingsun ilaika maring panjenengan buktine wonten baruza baruza ini kan pertelo antara jamu mertelakno sapa ingsun ilaika dumateng panjenengan bi maqali kelawan ucapan ingsun wa huwa utawi maqali iku baruza pertelo apa maqali mingka sangking panjenengan wa ilaika lan maring panjenengan nggih sing salah di benerke am kaifa utawa halika ya apa tu khayyibu tukhayyibu tuna apa amali piro-piro harapan ingsun angen-angen itu harapan wahya hale utawi amali
iku kot wafadat teman-teman tumeko, teman-teman teko ilaika maring panjenengan. Am kaifa uta hale kaya apa la la tahsunu wa kaifa hale kaya apa la tahsunu ora bagus apa ahwali pira-pira tingkah ingsun wa bika kelawan pangan ka maju meneng apa ahwali iwa ilaika lan maring panjenengan ilahi duh pangeran ingsun ma yisa kota ajub ma altofaka hu gawa utawi apa suwici-wici iku altofa dadekno lembut apa maka dumateng panjenengan bi kelawan ingsun ma'zimi jali sertane agunge budu ingsun apa alangkah sayangnya engkau ya Allah kepadaku padahal aku ini orang bodoh wa mal tawihu kawu ta apa suci ji warhama dadekno welas apa maka ing panjenengan bi kelawan ingsun maqobihi amali sertane olone perilaku ingsun alangkah sayangnya engkau kepadaku ya Allah padahal engkau tahu perilaku saya ini adalah banyak kesalahan maksudnya ngapain ilahi duh pangeran ingsun ma akroba oh kau tanya apa suci-suci aku akroba marka kau apa maka teman-teman panjenengan mini sangking ingsun wa ma lan hu kau tanya apa suci-suci aku ada ngetu aki apa mani ingsun mingka teman-teman panjenengan ya mingka saking panjenengan ya koribu duh zat kang parek ya koribu duh zat kang parek anta utai panjenengan iku al koribu zat kang parek wa ana hali utawi ingsun kal ba'idu wong kang adoh kurbuka utawi parek panjenengan minni sanggeng ingsun iku ai asa dadekno putus asa apa kurbuka ni ing ingsun putus asa min ghairika sanggeng liyane panjenengan dengan berparek saya tidak berharap kepada yang lain wa bu'atuka utawi adu jenengan minni sanggeng ingsun iku rodda balekake apa bu'atuka ni ing ingsun litolabi maring golek maka maring panjenengan atau jenenganku mengembalikan saya untuk mencarimu ya Allah fakun mongko nulungi panjenengan li maring ingsun privat lika kelawan anugerah panjenengan hatta tamahwa singgung busek panjenengan talabi ing penupreh ingsun ditolabika kelawan penupreh panjenengan ya kawi yudho zat kang maha kuat ya anzi yudho zat kang maha mulya gak namisar ilahi duh pengiran ingsun qad alimtu teman-teman ngerti sama ingsun bikhtilafil asari kelawan bidu-bidune piro-piro labet wa tanakulatil atwari lan pindai piro-piro atwar niku fase nak cara bahasa Indonesia itu taur ba'da taur fase setelah fase atwar pindai piro-piro fase mongso perkembangan ya iso mana nih wa tanaqqula til atwari lan pindai piro-piro mongso mongso ora pas fase ya apa basa Jawa ne tahapan lah bener wae pindai piro-piro tahapan bener wae terus manungsa iku cepet berubah berpindah dari tahap ke tahap anna muradaka saat temene kersane panjenengan mini saking ingsun iku anta ta'arrafa yento kenal panjenengan ilaiya maring ingsun anta ta'arrafa yento
kenal panjenengan ilaiya maring ingsun fi kulli syai'in ing dalem sekabehane suci-suci. Dados karepe Gusti Allah awake dhewe iki dalam kondisi apapun iku kenal kalih Gusti Allah. Kadang-kadang nak kondisi seneng niku ora koyok-koyok ora kenal karo Gusti Allah. Hatta la ajala sehingga ora bodho sapa ingsun katemateng panjenengan fi syai'in ing dalem suci-suci. Ilahi duh pengiran ingsun kullama akhrasani akhrasa wa akhrasa akhras niku bisu kullama akhrasani semangsane bisu ake apa menjadikan bisu ni ing ingsun apa lukmi oleh diwoto ingsun antoko mongkon dadek nom ngomong ni ing ingsun apa karo muka kemuliaan panjenengan perbuatan jelekku menjadikan aku itu diam seribu bahasa tapi lo mani jenengan dadek nom kalo wani ngomong malih ngono maksudnya kalo janjane serawani dungo rumongso isin akeh dosane tapi jenengan iku duwe sifat sing lomo dermawan sehingga kula wani ngomong malih Gusti. Ngoten maksude niki. Wa kullama ai satni semangsane ai asat semangsane dadekno putus asani ing ingsun apa ausofi pira-pira sifat ingsun sifat kula niku nggih elele iki dadekno kula putus asa. Tapi semangsane ngono at'am at'amatni mestine ngoten mboten at'amtani mekane fa'ila teng minnatuka diganti harakat at'amat at'ma'at mongkon dadekno tomakni ing ingsun apa minnatuka anugrah panjenengan tapi jenengan niku sering paring anugrah dadi aku ya tetep wantun dadekno tomak tetep tomak berharap enggak jadi putus asa ngoten. Ilahi itu pengiran ingsun man utai sapa ne wong pernah tu kiri-kirian Allah Ta'ala alam soal jam 11 atas sini saya salah rara lagi.